Niki tak gandrung karo Mbak Nana Pesui. SP. Nah ya. SP. Enggak. Tintekno Mas. No nane no gumlarengkan. Gumlarengkan. Tekan. Oh, dibantu kok nesu. Bantu rapasno gamelan. Sekar Edan ngambaran kaya malah suwe dikene kok ilang kemana ngene Lah piye lah wong ya mbok dudul. kowe ditekadol kowe bintang film nek sore lho Japa anak jalanan boy karo Reva iya aku boy enggak boy bintang film ora bintang film bokong kethek masamu boy bintang film kuwi lah nek iki Reva bintang film enggak tombok gudik apa ya Revanol ngambararu ngebaki taman sari iku sateron tenan wong iki kok. Tengok-tengok dak apik ya. Elang ngene. Kok bonorong-orong piye? Mboten Petrono. Satu kariror jaring driya paksi ngoceh kumbang ambreng nimbrung soale hei soale kok suwal terus ae lho suwal kok lo suwale dasmu ngono suwal kowe ngelokno wong melu ngono kok aja mepet-mepet to, Mas. semapet dapur remes apa lho Lah iki mau nyepret-nyepret kok. ora mbok lapi iki jenenge wong wedok sedengan iki ngene iki roh karepe sedengan tekan be sedeng tangan gak Jate. jahat banget kowe telek ya apa telek nak telek kelas lek terus apa najan belong elek ning pantes lah aku kowe cilik ya telek garing nek aja lek maling malah jasmu ngono mau tekan di mana sono mendah mulya pamane rohap sari saben dina mung ngalamun ajroning sepi
Dicekeli ben ora ngerem bengok bantre ra umum. Meneng kowe. Mbake bae menyonyo. Menyanyi. Ngono lho. Wong menyanyi. Dipikirne layakno ora metu gambare. Sebabe. Parabulane dienggo iki. Iki ngono kemanisan. Manisan apa? Manisan apa? Kemanisanku ben pantes. Oh ngono. Gandes, Aku berarti pantes luwes. ya. Aku berarti pantes ya. Ya Allah. Pantes, nek kowe ringan ya ketok luwes. Ya Allah, aku ra nyeret. Ya, Cil. Ah. Kok ngarep ketok pantes, kowe ringan ketok luwes. Ah. Nek madhep rono ngembes. Ora ngembes mau aku wis nggowo iku lho pempes. Iya, iya. Iya. Molo. Mau mbok-mbokno. Dek ngembes perkara ana suami molo. Apa wi? Metu suwek kok. Eme apa? Ame ngembes. Lanjut. Masukin ya. Masukin piye? Lagune. Mas aku bukan masukin, siap-siap aja dek. Ah, masuk manusia normal lah. Masukin aja, iya deh. Ora sopan. P2W. Apa? Kita jaga perempuan, emansipasi wanita. Betul. Oh, anggur ngono kok doyan ae masamu. Bakna ya, Mas. Apa? Bakna. Bakno. Lebokna. Ayo. Hei, Kon ngebokno eman. iki jenenge. Aja saiki kowe. Enggak. Iya. Aku iya aja. Padha wedhuse. Lah iya, Aku melu-melu. wedhus cilik cemek. Lah aku ya molo. Kalau nek kancane. Berarti wedhus wis tuwa iki ya. Wis tuwa minggir ora rono. Bakna to. Ya, bakna ta. Ayo. Mangka Kang Mas katresnanku. Hea. Tan bisa Bisa tinuku. Jondo lan katresnanku. Lagu reban dibawani dilanggamke langsung dikuplukke. Langsung dikoplokke. Langsung kemawon nggih. Lebokno. Heeh, bokno ya, Mas. Aja kuwatir. Bok- Bokno. Ayo. Aja ngono aku kok wedi dhewe. Aja ngono aja saya. Mosok ora aku wedi. Kowe nak bokno, aku bokno gurihe. Iki apa ini? Maksudnya iki mulu tak lebokke kene. Apane? Iya iki lho panu. Endi to? Sing endi? Nganggo jam nek geger. Endi? Kadas lho. Ya. Oh, mosok ayu-ayu kadasan. Mosok to? Ndak ono to ya. Oh, ora Wala kadas. yang telek. Ki ora kadas iki. Yang ki sayang ngono lho. Iki Lah, apa? gudeg. Ya Allah, kowe kaya jahat men to.
Kowe goblok kok. Nekel kene lho. Kowe marahi kethek kae lho. Aku wis apik-apik meneng congor dipuluk mbok jawil ngono ki lho. Nek ngono ya sakno. Idam meteng iki, idam. Idam cocok. Entuk neh ya. Tak ndemok neh ya entuk ya. Aja. Nak dumo aja karo iku. Nanti. Enggak iki entuk ya. Ya. Entuk ya. Ayo, entuk ya. Entuk ya. Entuk. Ya entuk ya. Agar wong semok kok ngono. Semok apa? Ndak aku ra semok kowe timbang kowe. Wong Awak ora garep. disenengi wong wedok iku sing apik. Ora gayamu jual iki lho coba idai. Mas, aja ngono sakno sirahe nek mbok ngonokno. Aja dingenekno, nek kene lho bae. Aja ngene, sakno nek ngene aku malah kerontoran nek ngenekno. Kae werene kabeh. Iki lho iwangi amplengi. Wakek ane. Dumbar-bar plak-plak kae. Lho, iki ku ngene. Ora apa-apa wong Islam sabar kasing Gusti. Ana dalile inna wa ma sabirin. Ah gene kok mudah. Apa? Ana sabirin. Kandhani, Dek. Inna wa ma Dek. Inawaha ma'asobirin. Wis mudeng sabar kasing Gusti. Nah, Lah iya apa? Iya. Dalile apa? Dalile apa? Amane sabirin. Kandhani jumut nek go ben cetok. Jumut kok megilani wong. Aja lara ati. Resikone wong bagus ya ngene. Bagus kok ngendi lho. Oh, gaya. Kowe iki piye to? Aku sama paling bagus dhewe iki aku. Iya. Lha dulurku wedok kabeh. Sing lanang mau aku tok. Lah iya. Lah iki bagus. Mbokku biyen anggere ngutang ya tak ganteng-ganteng dhewe, bagus-bagus dhewe. Anggere ngilo kacae ora bener tak jur. Kocone ora salah kok Lah ya. iya. Lah iki bagus. Nak kowe asu. Ayo. Hah? Ayo. Apa asu? Ayo. Lho kok Nak iso? kanggo kancil asu tuh bagus. Apa artinya? ASU. ASU. Aku selalu untukmu. Ah, cocok. Lah piye to? Ora cocok. Kene lho. Aja ngono, aku ya ora iso wong ya rapet kok ya. Ayo, Dek. Lah nggih. Mangka Kang Mas. Eh! Katresna Matur nuwun Mbak Nana. Nggih, sembah Terima matur kasih nuwun. atas matur nuwun. Sampun nggih. Nggih. Aku nyuwun setunggal melih. Apa? Kenang-kenangan to ya. Lah ya. Tapi mbak iki wae iki Ya, aku mau nah. keciliken wonge mama. Ora rene. Moh aku cedhak. Hei. Kowe aja ngono lho. Engko dipuluk to digeretna. Kowe dadi menungso kudu nglegakno atine wong. Iya. Wong kowe kepengin dilegakno ya kowe kudu nglegakno. Iya. Sapa ngerti nek kene ngidam. Ngono. Apa dienggo sangu mati sapa ngerti? Ngidam nek kene pas meteng ngono lho maksudnya. Ayo dilegakno. Maksudnya piye? Mriki. Ayo. Ayo. Nyul wong rek ngene masuk mau kirek. Aku sing renen apa sampean sing mriki? Kula mriku nggih. Ayo Nah, diparani. Aja ngono to, tak sing alon. Aja wedi karo aku. Ora wedi aku nek perlu tak slametno. Heh. Omong Tak slametno. kowe nek omong ngono iku saru karo wong wedok. Omonganmu saru piye? Berarti kene nyek. Wong karo wong wedok omong berarti kene abape lenyak ngono. Baunya enggak enak. Ngenyek ya. Ngenyek. Mah, Boten. Ora. Aku ki wong iki alus. Alus. Nah iya, kenang-kenangan saking Mas Bagus sing ngarsa. Sing lemu dhewe. Lah nggih. Aja ngono to pandangane sing mesra ngono lho karo aku. Mas rapi mau mbok bak buku masemu ora senep utengku piye. Kowe aku sayang karo kowe. sing Sayang asli, ta, heeh. lah nggih kenang-kenangan. Merem sik ta. Aja ngintip. Jare merem. Merem sik. Lah
Merem kabeh. Heh? Kok merem matane sitok tok. Aku nek sisih tok, aku nek kabeh gak iso. Rada rene lho ben ketok. Wong kok ya gedhi nang mburi. Merem. Mripate melek siji, Mak. Maisak. Nah, merem. Ngono lho merem. Salaman nggih cinta. Yes. Asik. Asik. Aku juata. Mah aku. Aku ngono kaya iku ah. Ya ampun. Berarti aku disia-sia ke mau ono hikmahe. Kowe iku disayang. Ngono. Lah iya. Aku ah. Oh, aku merem. Iya, heeh. Rada dungkruk. Nah, nang isor wae ya. Merem ya. Sing mesra lho. Oh iya, jelas. Batas ini. Rada dungkruk sayang. Merem nggih. Wah, ambune persis sapi teng. Ngomong-ngomong nyek. Kowe kakek ama piye melok-melok iku. Apa bongko iku. Rene. Ora, tenanan. Iki ngutang kok. Kene aja mbok syuting aku. Kono dicium aku gak. Asem. Kowe kok dicium padha ae. Jewar apa? Sapi nang mburi. Sapi jasmu ngono. Ora tenanan rene tak cium. Nggih, ora sah nggih, Mbok. Turu ngipi Oh. malah. Nggih, matur nuwun, nggih. Matur nuwun nggih. Matur nuwun. Wes. Ya. Kowe pamane dibojo iku bongko kowe. Apa? Ambenmu poklek. Ora perkara ngono. Ngene iki lho wong wedok ayu kok dikaryakno kok nyambut gawe. Sing lanang sing salah kuwi. Lho kok wong nyambut. Nek aku dhe bojo ayu ora pengen nyambut gawe ya? Apa? Masak ora entuk, umbah-umbah ra entuk. Udani laleti mertega. Mbok terus apano? Dilatih sithik aman. Lho nek pas tengah. Tutupi ya ngomong-ngomong. Aku khusus nyanyi kanggo temanten berdua. Lungiting asmara. Ayo. Kowe ape modar wae. Apa nek kowe kaget ta? Wah aku sing bengok kaget pas nang ngono kok. Aku dhewe ya kaget apa meneh kowe. Lumiting asma. Pikir semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal bayu yen durung nyandek sliramu ukuran tresno dudu
iso anu kanggo pengantin berdua.